kira ki sing mendem kendange. Wis le mangap seru banget. Sing mangap seru ki endang. Aku ngerti. Kaya ora mendem ngono lho. Mendem endang nganggo jam. Piye sih, Dik? Aku wis bengok-bengok lho, Dik. Ora mlebu. Ora krasa ya. Sinden kok karepe dileboni wae iki ya kowe iki. Maksude iki lho. Lagu ya lagu. Heeh. Oh ngono to, tak kira ki apa. Ora mendem. Halo Mas Ipung, stiker. Terima kasih youtuber yang sudah merapat. Niki yang apa nganggo peci, biasanya nganggo topi ada Sugi Kucung, Sugi channel. Iki Pak Lurah Asogi. Lah iya nih kemajuan duleh hari raya Idul Adha nganggone peci, padha karo Ambar mau yo. Ambar kae biasanya nganggo topi iki nganggo peci mergo. Anjay. Ojo karo persiapan Mas turu sore kaki ana dewa nganglang jaga nyangking kokor kencanane wis ya Nduk Sampun Mas. aja diterusno ndak do turu. Iki kreasi ya Mas. Ayo amung kanggo persiapan tok. Ayo Jo. Wus wancine para satriya saking paguyuban Purangga Satriya sampun siaga ing gati manjing wonten ing sasana pagelaran. Yo kita prisani bejo saking Purangga Satriya. Weh rasa melayu-melayu Sri.